Terus. Malam Pak nih. Iya, terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ya ampun bagusnya. Aku nih jane pengen ngono kuwi mau aku. Bahas apa? Di luar panggung bahas ini, jangan lupa bahas. Di luar komentar. Pak nih apakah sudah makan? Urung gune tulung gawekno kopi. Mangan kok kopi. Lah ya kopi digerogoti Mas. Nak siapne mansi ya Pak nih cium dulu. Wah, ya. Wes, terus mangane teko teng. Terus. Kowe makame apa? Ibaratnya makame apa? Iki mangane ngono Mik, Mas. Oh. Mikir cilik ya. Cilik. Iki pakne makme. Ah. Oh iya, iya Bune. Heeh. Iki bebas jane yo ngawak. Wah. Didulang no, didulang. Ya ampun. Hei!